ora ya wis paringi komplit, mending wis taun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk. Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke ora. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Ning do ra wani nek aku wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindhet kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Ha kok ora Mas justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih.